Piye Kang? Siramu piye Kang? Ya piye-piye, ya benjut no gara-gara kowe. Lah wis hati-hati ngono. Parah ora? Ya kaya ngene benjut jenenge benjut ya mlentrong no. Pokoke kowe kudu ganti rugi iki. Gue lagi ganti rugine kepiye? Mosok nyang rumah sakitmu. Wis pokoke ganti delok gelem ora. Lah apa piye ganti rugine apa? Ya sekarang gampang wae. Lah piye kowe duwe pandangan mangan kuwi piye? Jajakno kuwi ngono lho. Maksudmu iki pandangan rumah makan ngono to? Lah ya kuwi sing enak endi iki? Lah kowe pengen mangan apa? Nek karepku ngono iki pengenku sing berbau ayam lho. Anu jas. Oh, peri. Heeh. Peri iki lho. Anu saiki dodolan nang endi kuwi? gone apa jenenge Celup. Lah pantesan pirang-pirang dina ora ketok nyang alas. Lah jebul saiki nyambut gawe to bocah iki. Iya Kang, wong iki nyambut gawe ning kono saiki ora tau nyang alas iki. Apa tak jajakne nyang rono piye? Lah iya ayo cocok nek ngono. Ayo. Ayo, mangkat saiki lho. Iya. Kono. Bismillah lagi buka ya muga-muga dagangane Mas Ahmad iki laris manis dadi rezeki sing barokah ya muga-muga apa dipingini ndang kawujud amin. Sambil-sambil nonton dagangan ngene iki menawa nek sing lewat nek sing tuku mbuh apa monggo mawon. Nanti jas. Kene. Oh iya. Heeh no Kang. Ya kuwi ayam celup. Oh iya heeh. Ya peri ndi ya peri? Ayo medun. Nanti jas Fari, dari kerja nek kene. Ora Yo nek paling yo masak ning bumi kono. coba truk ana jas. Tumbas. Tiba kowe dasar kan golok. Ya guru nang kowe. Iya sampe gawe. Iki piye arek gerak apa emang makmu apa? Iya Fer, iki lho aku traktirnya anu. Jas. Wah, dengaran men melantir jas. Gunane duit ora kowe mbak aku sih kang golok. Yo iya per lah wong iki ceritane ganti rugi. Lah iki Kang Doloke sirahe ketiban apa seketiban pring enek kandang dadan kandang. Gue minta maaf iki lho, gue nyenengke Kang Dolo. Daftar menune apa wae iki, Mer? Daftar menune kuwi. Menune akeh lur, ana chicken crispy original sayap, chicken crispy original paha, saus menteh, saus keju lan isih ana liya-liyane dulur. Minume ana teh panas, es teh, es jeruk, coklatos lan liya-liyane. Lan sing paling penting lur, pelayanane ramah, nyenengke ati pokoke. Tenan. Di Celup Chicken Crispy uga nglayani partai besar lan partai kecil. Pokoke nek ora percaya njajal lur, pokoke intine sak jose wis to. Jajal sak jose tenan. Nah, wis jelas to kabeh iki mau. Ngerti ta menune? Ya nek ngono sajose, Per. Nah, wis kadung ngerti kabeh mesti ono sing ngisi aja nek kono. Oke. Nah, kenapa ya iki prancing-prancingan iki arep bayar. Ngapu sih. Strategis tenan yo, Kang. Jadi sih nongkrong sore aja. Lah kene jas iki kene bleng tenan iki pokoke. Menerima pesanan dengai, Kang. Oh iya. Heeh. Ya lha nek ngono tanggaku wingi sing tak golek campur sari ya. Lah iya. Heeh, sengke panganan kene. Ya sing tak ngomong kowe. Lah iya. Wah, jas aku tak ngomong ya. Ini aja ngomong karo kupluk lho, aku isin lho ya. Ngomong apa to, Kang? Serius men. Ora, mencoba malu, enak tulisan ayam celup iki harus dicelupe ngendi. Nek aja ngomong karo kupluk lho. Ya tergantung seleramu, Kang. Arep mbok celuke ngendi-ngendi oleh. Iki yo kari senengamu.
Ora lah kowe iki janjane ngerti ora ayam dicelup iki. Aku yo ora ngerti Kang Yus. Wong wis dimasak kari mangane dadak tekok wae lho wis kari mangane sik. Kari opo iki? Wah, iki ape menjas. Tanduran nek kaya ngene nganti rintip-rintip ngono apik lho. Piye oleh nanti iki? Apa pengen apa piye kowe? Ora iki didol ora Jas. Wis ki teko peri wae lho. Wah, iki apik ya Jas. Yo pemandangan nek ngomahno sak jos iki. Ya. Wah, lha iki yo sak jose Kang. Wis ora kalelan ngono ni. Lah kowe pengen sing luwih jos ora? Endi? Lah iku lho. Wow. Itu ora we. Sak jos nek. Wah, lha kae lebih enak dari pisang Kang. Anjay. Ayo, iki apa iki? Wah, lha iki teko tenan iki. Anjay. Wis komplit mulai. Wah, lha pesenmu telu Jas. Siji ku sapa iki? Lah, aku dhewe himbul aku kaliren mati ya. Lah nek kowe arep nambah ya bayaran dhewe. Wah, makasih ya, Pak. Ya. Nglakon kok dhewe spesial iki mau. Oh iya, Pak. Beli sing rada gede udah sari wae gede cikene. Iya. Penane ya Kang Dolo. Siap. Di tangan iki. Ayo caca lho. Dang iki. Wis mari iki. Dang, bayar. Wes, kabeh entek nang 4,9. Kene. Jas papat sama, bayar. Piro? 4,9. Sik. Apa? Piye to iki? Ora, cek kowe iki. Ora iso tidak KTP nang HP. Nang paling melu wong iki tanggung jawab. Ora go HP ra. Yo kari kabeh KTP ku. Apa Kang Dolo ora apa-apa. HP mu sik ya kan? Jas, anjir kowe iki tur marai. Ya kepiye daripada kowe tak tinggal ning ngene ya. Ya, wong kat dhisik yo lagune padha wae ora nek berubahane. Lah Jas, mbetane gur ngene mau ngerti jajan dhewe aku mangke. Yo sepurane to, Kang. Jas, yo. Aku iki. Ya, aku botak, Kang. Yo Kang, ku ninggal HP sedih lah ngono mbok tinggal. Bajindul.